sebab rusak jange tak dandakno nang kali bokor. Selain lawak aku kerja kantor urusan tanah tapi tanah longsor. Asik. Sebab bojoku pore nang timur. Hey. Masuk. Lodro Putih Wijaya, hiburan untuk kita, sanggup menghibur Anda sampai hati gembira. Ojo rame-rame, ayo nonton ceritane. Cak Dayat sutradarane Mas Didi Purwanto iku sing duwe. Yo kanca bersatu, yo kanca bareng maju, yo kanca aja keliru, Putih Wijaya memang jitu. Yo kanca bersatu, yo kanca bareng maju, yo kanca aja keliru, Putih Wijaya memang jitu. Goyang kembali bersama Putih Wijaya, bro. Hey. Ayo goyang Pak Bu. Lodro Putih Wijaya, hiburan untuk kita, sanggup menghibur Anda sampai hati gembira. Ojo rame-rame, ayo nonton ceritane. Cak Dayat sutradarane Mas Didi Purwanto iku sing duwe. Yo kanca bersatu, yo kanca aja keliru, yo kanca bareng maju, Putih Wijaya memang jitu. Yo kanca bersatu, yo kanca bareng maju, yo kanca aja keliru, Putih Wijaya memang jitu. Mangan kupat jangane rawon, mari ngombe obat dadak keturun. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Jenggreng kene dulur pancene asri bersih indah uga rapi. Masyarakate bareng bersinergi supaya tanahe gemari paloji
Jenggreng kene pancene rame wis ketok maju pembangunane omah gedhong wis padha duwe pancene gak kalah karo desa liyane apa maneh pamonge dulur pancen giat-giat iso nuruti karepe rakyat nek ana masalah musyawarah mufakat pembangunane cekne tambah hebat. Ayo Mas. Pisan Kas. Jos. Loh. Sak lepan mlebu kesak. Ngene wis kena digawe bayar kreditan datakno. Gak direwangi ngene meneh gak godhok. Ayo Mas. Dioper sing enak. Kerja sepi bojoku murang-muring aku terus nganggur bendino budal mancing oleh iwak tak goreng garing bareng kate tak pangan rebutan ambek kucing mari ngono gak kurang akal gowo pancing aku terus budal pancingku ngedut terus tak sendal bareng tak wadahi gagak babone kadal mari ngono gak kondo-kondo budal mancing kanggo kanca pancing abot tak kira iwak apa dadak kecantol suwale mara tuwa bingung pikire tola-tolen goleki suwale dadak suluk jare ana lele bareng didekep kliru lelene dhewe namung semanten kidungan kula pinarak ingkang sekeco eman-eman ayo nandur sing kenek di alhamdulillah main kene desa Jenggreng kene meriah sukses. Wis seneng aku kepethuk karo dulur-dulur kabeh iki. Tapi yang ngomong ijan kaya wong gendeng, kancane ya akeh. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Aku wong nista tanpa bondo donya. Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip kuwe mulya
Loh kon kok kaya ro ae. Kuwi ndang leren. Lapo? Wis ndang leren. Lapo leren? Engko melane wis entek usuk joget. Lah sing badhok gamelan iku ya kakimu ah. Lho. Gamelane kok leren. Paket nang gamelan yo leren kok glundungno tak katene. Gamelane lho gak ditabuh, Dik, gak ditabuh. Panjamu remuk. Panjak kolono remek gak ditabuhi nyonyor. Paket nang ya panjamu ndoprok ngene. Lho. Panjak gak ndoprok kate nang ndi kate? Ya mlayu-mlayu mbek mlaku kan iso. Ndi ono panjak mlaku-mlaku ngono. Lah arek amen iku. Arek amen ambek kowe ngene kaya iso. Oh iya. Arek amen karo nggo gitar ngono kok iso. Ya iya. Karo mangsamu aku ngene iki lho apa? Alah paling ya joget kon kaya. Gendeng ah joget iki mumpung adomah ngene iki. Lah nek dom apa? Sukan maratuaku. Kaya ro nek maratuane gendeng. Apa? Maratuamu lho tau gendeng. Masih maratuaku gendeng ya ditakoni maratuwa. Apa sebabe? Ya mesti agak takoni maratuwa anake dijaluk maneh nyonyor aku isoan. Napa? Wong kok joget ae. Ono ngene jengkring kok dolen joget. Ora jengkring dolen joget. Paling beso ngono iku. Lah apa? Lah ngono ku lha apa? Ndelek dhuwit jagane arisan ben ta tae. Kon ben bayar arisan ya? Bayar arisan. Dino Minggu bayar arisan. Ya iya. Ane Senin. Amarta. Senin bayar Bang Amarta. Ya iya. Selasa Mekar. Allah kok mikire. Rebo. Syariah. Ceta, kon kok ya ro kok ya kapal. Kapal ya apa bojoku gak bayar belas ta tae. Oh, gak bayar kok ngomongno nang gone kene kuwi menurut privasimu. Wong nek gelem jujur rezekine ku lancar. Wong goro ngarai growak. Ngomong apa anane? Ngomong sing bloko suto. Ya iya masih bayar aku 800, jenenge manusa jek tetep kurang. Lho, ya kudu disyukuri sih, Dat. Ya, lah iya tak syukuri tapi manusa tetep kurang. Kok iso menungso serba kurang ku dasare ya apa kon ngomong? Lah menungsa nek gak kurang gak mungkin wis sugih kepengin tuku motor. Oh, iya. Lah iya, wong duwe bojo situ wis ayu kepengin gendaan. Kaya sapa ngono iku? Aku. Ngomong kaya ya apa kasane awakmu Lho ya gak ngono nuwun sewu. Iya. Aja mikir sing aneh-aneh. Nek wong kene diomongno bank, Mekar, Syariah, Amarta gak ono. Gak ono ya. Belas gak ono. Belas gak ono wong kene. Krene wong kene jengkring nek ana sing duwe utang, krungu wak lurah langsung diparani. Lho. Langsung disauri ya. Ah didugang kok to tae. Bene disauri dibayari ya. Lho, maksude kaya dikandani. Oh, dikandani, Dikandani aja akeh-akeh. Aja akeh nek Iya, akeh. iya, engko nek ngape rada akeh Pak Lurah kan melok njaluk nyele. Pak Lurah duwe akeh lah apa meneng. Pak Lurah duwe akeh. Lah wong kene iki temen aku ngomong apa anane lho. Aku kan gelek liwat kene. Lho kon gelem lewat jengkring kene? Ya kadang-kadang gue iringan warung kono aku di kono. Lah apa nang kono? Lho, Lah kapal ya apa aku gelek bon. Oh, kamu kasane kon gelek utang nang kono warung. Oh tak kandhane wong kene. Iya. Pokoke jam 09.00 sampai jam 10, jam 11 wong wedo-wedo lho sing tak omong. Nek tiba Mekar alas situk kan sing ngarepe omah. Lho. Lah nang ndi kabeh ngono iku? Lah ndelik nggo mburi kabeh. Apa kasane ngono ya, Bu ya? Lho temen yo aja guyu yo peno yo. Oh, kalau Apa? sing guyu kau kelayu iki sapa ketmu? Sapa iku? Ketuane Syariah iku ngono. Lho temenan iku. Iku Iya, lah kok kene iki nek dina Selasa, Iya. wong lanang-lanang iku wis kaya-kaya diabet kono-kono. Lah lah apa lho? Le, sing wedone njaluk dhuwit ya apa? Ya apa? Pak, duwike. Iya. Kaya apa sih, Bu? Ya. Si lanang ya. Iya. Dikae bro kae bayar Mekar pelak. Iku nek Selasa. Iku nek Selasa. Selasa. Ana Rebo. Nek Rebo tambah disentak sing lanang. Ya apa nyentak Dat? Pak, duwike. Tambah banter. Tambah banter ya. Sing lanang jawab gawe apa, Bu? Oh, wayahe Syariah teko. Iya. Sing lanang lho gak jawab, setruk langsung. Lah mergane. Wis entek duwe gak ono. Amin, mugi-mugi kuntat ngene terus ya. Temenan. Iya. Nek kene iki jengkring, Heeh. aduh ae. Nggo jengkring kene iki terutama Bapak Lurah. Bapak Lurah apa? Bapak Lurah Sutikno Sutikno. Hadi
Apa mang? Dono. Ana donone. Ono donone. Iya, Bapak Sutikno Hadid dono. Dono iku sedekah, Det. Dono iki sedekah. Sedekah. Ya temenan. Bahasa Inggris sudah mengatakan. Ya apa? Armstrong leadership. Sing ngartine, Det. Seorang pemimpin ya patut mendapat acungan jempol. Oh, tepuk tangan, tepuk Lu tangan. temen Bapak Lurah Sutikno Lurah Sutikno. the best. The best. Iya, iya. Kancamu. Lah tong momen ya kancaku. Kancamu plek ya. Masalah sampai tak jono ngene gak nyawer lah kebacut sih. Oh, mari ngelembu-lembu kasane ono maksud. Boten tak guyon Pak nggih. Temen kancaku plek. Kancamu plek. Biyen nggo kuliah. Heeh. Ambek aku jurusane beda. Lho, mosok, Det. Lho Pak Lurah, Pak Lurah. iku njoko manajemen ambek ekonomi. Ekonomi. Mangkane saiki iso dadi lurah. Iso dadi lurah. Lah jurus aku beda. Lah awakmu ngambil jurusan Aku endi? njoko keboan ambek tapen. Iku lah jurusane bis takol iku. Lho iya lah Jurusan mata pelajaran iku lho, Iya. Temen. Apa? Pak Lurah iku anjene ambek masyarakat Iya. percaya. Mangkane. Makane dulur kene kabeh, nek Pak Lurah nyalono maneh monggo didukung nggih. Didukung nggih. Tapi nek mbok nanggap Budi Wijaya pun didukung. Wah, Pak Lurah aja iling-iling aku wis ditonyo ngene iki. Mboten guyon ae. Iya, apa maneh Bupolo. Oh, Bupolo. Wis rupane ayu. Rupane ayu. Jenenge ulang tahun. Kok jenenge ulang tahun lho? Ulfa kabeh gopo kabeh. Jenenge Ibu Ulfa, Det. Ibu Ulfa. Iya, kok iso ulang Wong tahun. blater Oh, blater kiwer-kiwer. kiwer-kiwer. Kate yo seneng nang masyarakat. Heeh. Ambek PKK akrab. Akrab. Lho temen. Iya, iya. Dadak mari ngono aku nang mburi pelek. Nang mburi kono. Sing ngadang bebek. Sing ngadang bebek Sing ku ngadang itu adene Mak. Lho mau sok, Det. Iya iya. Lho mamu Mojokerto tekan Jenggring kok iso bolok kok iso Kale akate wong jenggre go kuno langgan aku. Dadi gelem mampir rene. Oh. Kone bebek. Iya, iya, iya. Ngene bebekmu. Iya iya. Sopo, Det? Ayu Tama iku ya apa? Sing ngadang Yusutama. Sing ngadang Ya Allah, Yusutama. Eh. Penoko adang. Wis kompore mbobrok. Dastere arang. Dasar arang-arang. Iya. Ndelok pawon ambek ngene lho ngegel wes. Kok iso ngeglet. Yo iya. Aku pa bebekmu yo. Ya mari ngono aku sing mburi lah karo sing wong Paham, dulur Iya. Aku dikeplok. Kolek. Heeh. Tet. Lho, pek beno. Iya. Sing ora-ora. Lho, sing kora-kora ku Sing ora-ora dene masih nomor 3. Sopo, Det? Suparmi ku ya apa? Mi kok kebaca. Lah ya Yumi wong kora-kora le Kaya ndodok. kontet. Ngebelak nglungguhi bak ana kumkuman. Ngadeg iso klocor. Kaya kebaca temen. Kora-kora nggo wetu, Nggo wetu Dawil, akas. akas. Karo nggo irengane ana tas kresek loro ireng-ireng. Digawe apa ngono? Kae nglumpuhna iwak karene wong mangan iki apa? Oh, penghinaan kok niku. Ngenyek. Ngawur ae. Temen kok. Iya sajane. Masalah bola ki akas-akas. Oh iya. Bengi iki yo mbok Pak Lurah kok oleh apa oleh bayari piroan. Engko nek bae Pak Lurah bayari kurang ngomong aku yo. Lho, kate kok tambahi ta? Lho gendeng aku dhewe kurang dikeki kok. Bene kate mbok tambahi. Lah awak dhewe eling-eling bola kabeh. Bola kabeh, Ya iya. gak enak. Aku kok kene bertahun-tahun rewa-rewi. Tingkat rondone aku lho apal. Sampai tingkat rondo. Tingkat rondo lo endel-endel rondo kene. Rondo Jenggring endel-endel. Endel-endel. Sopo ae, Det? Rinten. Rinten iku rondo. Rinten iku rondo tapi endowel. Tapi ayu, Det. Lu kayu mana ya lotong timbangane sing nyemuk-nyemuk liyane. Waduh iki rada molor-molor titik. Waduh. Iya, rinten. Rinten. Mari ngono aku noleh astagfirullahaladzim. Lha apa kok nyebut? Ya cek rondo maneh. Lho, sik rondo Cek maneh. rondo maneh. Sopo, Det? Ari amah iku ya apa? Lah iya Yuri Ama dadi rondo ket biyen kan sing ngambus. Ayo, saking nemen gak payune Lah lek. ya iya ngawur ae. Masalahe wong iku wis emoh kate rabi. Oh, wis mau nikah maneh. Ya iya. Hidup sendirian saja. Iya, mari ngono. Lah ya apa ngene-ngene ya kan aku. Jangan kon kate lapo. Mari ngono gak enak sih. Iya. Rondo karek situ tak delek ketemu akhire. Lho, kon dolek rondo situ kas ketemu. Ndodok kok kora-koran. Lho, sapa dah jenenge? Indah ku lho. Indah ku rondo tapi yo
Ketus. Umur kon corona Wis, terus. kate aja babas rondo. Iya, Rondo kok kene wonge blater-blater. Blater-blater. Aku temen apa sebabe aku apal. Apa sebabnya? Langgan aku lak Wasuki ya. Masuki sapa? Suwani pinggir iku lho biyen kok omah metu saiki. Apa jebul masuk? Nang direk Palura mang rek. Tau Pak, paling. Mpun tilem ta lenggah, Pak? Palurai pundi? Lah apa kok dolane palurai? Lho regane tantene ket mangke taman bensin kateko-teko. Kono aja komersil pun podet. Mboten Patik, mboten guyon mawon. Ojo komersil lho. Baramu apa jare ketua lu Budi. Aku iki gak ngono-ngono. Masalah Pak Lurah lah bola-bali tak omong. Iya. Wonge ganteng bijaksana. Bijaksana. Tapi licik. Lho, wong Palura mengayomi masyarakat bolono licik. Bener ngayomi masyarakat. Iya. Licik. Kok iso licik? Gak wani gendaan. Loh, ya. Kon. Alhamdulillah Pak Lurah. Mau mlebet kula sapa jenengan ya? Lah sapa ya Pak kurang dikek. Ajare koclok kok niku. Dikai ngono kok ngucapno matur suwun, Det. Pak, dagelane sedoso ya Pak. Lah iki nek 100 lah matur 10.000-an rek. Ngono ku wis dikai ati gero rempel kok niku. Lah masa dagelane Budi Wijaya dikek 10.000-an. Aku. Ya ya. Terus sembah nuwun Pak Lurah. Karo kalau mugi-mugi nek Tanjar Mali kula nderek melekan. Mugi-mugi saya selalu panjang umur, Kula Pak Lurah. dukung panjang umur, Ah. ya panjang sembarange. Panjang sembarange. Maksudnya rezekine aja anu ta. Ini panjang ikune kok. Sopo guyu yu? Guyu ayo. Tak nyanyi. Kok kate nyanyi? Eling-eling nggo kene ya dihibur titik-titik. Yo yo ta. Ya iya. Awak dhewe tugasnya menghibur kok. Kau bagaikan Iki. mau diguyu wong. Kon diguyu kok iso moh lho. Guyu ku Anggite tandane seneng. aku dagelan ngono. Lah kadagelan apa kon? Kono seneng aku seneng goblok. Pendino tanggapan cangkemku sampe entek. Enak suaramu. Halo, Loh, tahu bulat. kok tak jejak kok lapo syarat tahu bulat iku. Lali. Nyanyi ngono. Kau bagaikan rahwana Akbar. Tak geplek-geplek no tembok bongko kon. Nyanyi enak-enak. Kok iso jebol sadan lho. Oh, Durung sobor, Tet, durung sobor. Durung sobor ta? Kok iso moro-moro adan kon niku. Acene gupu ya peno guyu. Iso persis pedus kok niku. Iki ya gapleki. Oh, Ya nek bendina petik sing guyu kudu tak batek intil-intile ae. penggemar, Tet, penggemar. Hah? Penggemar. Penggemar. Iya. Sorry, Bro. Sawan samahina sawaning kare sur. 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 Asik. Loh. Ya Allah, Tet. Aku kanca ambek awakmu pirang puluh tahun karo nek rambutmu kaya kene, Tet. Lho. Sing mburi ana ngene. Iki dalan buntu mang iki. Ndas iki aja diobo-obo goblok. Rumah samu pentol celup ngono iki. Iku sirah ta? Sirah rambutan ta rumah samu. Tak pikir bene opo. Baleni maneh. Oke. Sawan samahina sawan ning kare sur. Jum miringa sese jum. Hey. Sing nisor tak pijete. Kon mijet apane kon? Lho, kentol. Oh. Miring iki lho. Oh, kon miring dipijet kantole ngene. Lah iya. Tak pikir mijet apa adano. Ngomong budal kerja Asik. pamite gak mule. Aku wingi ero mlaku karo gendane. Kene iki gak usum gendaan. Kau usum gendaan. Pokoke ketok celep ngono ae. Langsung gasak. Iya langsung. Gendang kok niku. Lanjut. Ketumbar miricae Asik. aja lali mricone iku bumbu lodeh sing akeh santene. Masuk. Sapa sih? Ngarai lali ae.
Uya lomba trasine Iya. nyambel sing pedes sae. Sapa sing mari mangan nyonyor lambene. Gae sambel tadi campur mason ta iku. Sampai nyonyo. Utama jenenge Lho, tur ayu rupane. Sing jentit bokonge biyen tak gendak dhewe. ngawur kon. Kon dibengkolang bojone jongor kon. Bengkolang bojone nyonyor kon. Loh, Tris, Apa? lali ta? Loh, saiki, Dat. Saiki. Iya langsung. Ayo, ayo, ayo. Budal saiki.